Hanjrah ingkang pospi torom kasiliring samirana amreh Sugeng dalu para pamirsa. Pinanggih malih kaliyan kula Bagus Dewantara badhe ngababaraken kisah-kisah mistis ing jagat alam. Sedaya badhe kula babaraken wonten saklebeting donyaning arwah lelembut. Penumpang lelembut. Udakara wis 10 tahunan aku nyopir mobil jenis angkutan umum. Prasasat wis njelajah desa Milangkori. Disambat ngeterake warga masyarakat sakupenge Gunung Sindoro lan Gunung Sumbing nuju ana keperluan. Mula ora jenengaing yen langgananku wis pirang-pirang. Awit saka bakul sayuran, guru, PNS lan bocah-bocah sekolah. Dek semono tahun 1985 jenis kendaraan Isuzu pancen dadi pilihanku. Senadyan Pak Kaji dimadi juraganku kuwi nawani supaya nyopir mobil sijine Colt LT100. Nyatane nganti saiki mobil kuwi tansah nggawa kabejan. Aku bisa gemi luru, duit nganti bisa mbojo. Gawe omah komplit saisine pisan. Kanca-kanca padha ngarani yen aku pancen duwe pulung dadi sopir mobil angkutan. Kaya padatan dina kuwi aku budal saka kandang esuk umum-umum. Terus geblas nyang Magelang nyambi ngangkut para bakul sayuran kang padha nggawa bayem, kobis, kapri lan sak pinunggalane ing saben totokan desa. Penumpange tambah ana ibu guru SD, pegawai Pemda lan bocah-bocah sekolah. Mlebu kutha Magelang lagi jam 5:30 esuk. Siji mboko siji padha mudhun nuju ing pegaweane dhewe-dhewe.
Bareng tekan terminal, mobil agi tak parkir. Aku lan Kasman, kernetku langsung tumuju warung golek ngombe lan sarapan pisan. Duit saka penumpang kanggo mbayar mung sisa 300-an. Mula kaya dikomando aku lan Kasman nyandak rokok jarum filter. Bubar kuwi wong loro bali jletung nunggu penumpang. Manggung sobo kretek. Aloke Kasman nawake nyang penumpang jurusan Temanggung, Kretek lan Wonosobo. Kasman uga kernetku sing paling sregep ngalor ngidul ngubengi terminal golek penumpang. Ora let suwe mobil wis kebak. Rokok tak sirep, mobil tak starter lan mlayu. Ayem atiku nalika sak dalan-dalan penumpang tansah munggah lan mudhun. Kaya-kaya ana pratandha yen dina iku bakal gansar rezekine. Ing Temanggung lan Parakan mung penumpang 5 sing mudhun. Liyane mudhun ing kecamatan Kretek lan terminal Wonosobo. Arlojiku lagi duduhake angka 10 WIB nalika mobilku parkir ing terminal kutha adhem iki. Man, dina iki rada lumayan ya. Kondoku karo nyumet tegesan sing tak sirep mau. Iya, Mas. Nek bisa awake dhewe enggal bali nyang Magelang maneh. Amrih bisa cepet mrene meneh. Jawabe Kasman sing mung tak mantuki wae. Ing batinku aku ya sarujuk. Ora let suwe mobil enggal tak playokake nyang Magelang maneh. Nadyan mung nggawa penumpang 8. Bareng saka Magelang penumpange kebak modot, ngono istilahe sopir-sopir. Nganti jok ngarep uga tak jejel wong 3-4 karo aku. Tumeka Wonosobo jam 4:30. Kasman nyoba ngitung duwite lan monto-monto kanggo setoran lan tuku solar. Alhamdulillah ana turahan sithik. Rasane atiku dadi ayem nalika turahan duwite sisa 500.000. Ateges aku bisa oleh gembolan 10. Dene Kasman wis ngantongi 5.000. Kamangka karo mlaku mulih dhisik sak rit meneh. Bakal dadi tambahan penghasilan. Mobil agi tak playokake, nadyan penumpange mung ana 4. Budal saka Wonosobo wis rada prepet-prepet.
nalika nglewati Desa Binangun sakulone Kecamatan Kreteg ana pawongan nyetop mobil. Dedeg piadeke cukupan mung nganggo klambi batik, sarungan lan ketonan putih kaya santri pondokan kae. Nalika mobil mandeg, dheweke enggal-enggal mlebu lan srok lungguh jog mburi dhewe. Kasman mung mandeng sedhela marang pawongan wau. Mbuh apa sing ana batine. Saiki aku mung kari gumreneng. Para penumpang ngebaki ruangan mobilku. Barengi gerenge swara mesin. Nanging bareng lewati Kecamatan Kreteg, penumpange padha ngantuk kaya kena daya sirep. Anehe aku ya krasa ngantuk. Uga Kasman sak dalan-dalan pijer kelangopan wae. Ning kabeh mau bisa tak empet. Aku tetep konsentrasi nyopiri mobil. Aku nyoba nglirik lewat kaca spion sak dhuwure supiran. Mung penumpang siji mung nganggo klambi batik, sarungan lan keton putih mau sing katon ora ngantuk. Malah nalika aku namatake dheweke ing kaca, aku kami tenggengen awit kaya-kaya praupane pawongan wau wis malih dadi lumrahe jalma manungsa. Praupane rupa kethek, gek matane mblulu pisan, katik ana siunge lan kebak wulu. Meh wae mobilku metu saka dalan aspalan. Untunge Kasman ngelingake. Iya man, aku rada kesel lan ngantuk. Jawabku saking nutupi apa sejatine sing tak sumurupi. Muga-muga Kasman ora mangerteni apa sejatine kang ana batinku. Mlebu parakan, kaprungu swarane azan isya. Kasman age-age noleh memburi nalika lengene dijawil penumpange. Mandeg mriki sedhela, Mas, kula badhe mendhet titipan barang teng mriko. Mengkono aloke penumpang klambi batik karo duduhake warung sisih kiwa terminal Parakan. Nggih Mas, monggo kula entosi, jawabe Kasman sajak nyemet dulur. Aku isih tetep domblong nyawang kanan iki.
Pawongan sing tak deleng iki kaca mau rupa kethek ala. Bareng mudhun lah kok pulih bagus kathik kaya santri meneh. Aku nyoba nglirik lewat kaca spion sak dhuwure sopiran. Mung penumpang siji, mung nganggo klambi batik, sarungan lan keton putih mau sing katon ora ngantuk. Malah nalika aku namatake dheweke ing kaca, aku kami tenggengen awit kaya-kaya praupane pawongan mau wis malih dudu lumrahe jalma manungsa. Praupane rupa kethek, gek matane mlolo pisan, kathik ana siunge lan kebak wulu. Meh wae mobilku metu saka dalan aspalan. Untunge Kasman ngelingake. Iya man, aku rada kesel lan ngantuk. Jawabku saking nutupi apa sejatine sing tak sumurupi. Muga-muga Kasman ora mangerteni apa sejatine kang ana batin. Mlebu parakan, kapungu suarane adzan isya. Kasman age-age noleh memburi nalika lengene dijawil penumpange. Mandheg mriki sedhela, Mas, kula badhe mendhet titipan barang teng mrika. Mengkono aloke panumpang klambi batik karo duduhake warung sisih kiwa terminal Parakan. Nggih Mas. Monggo kula entosi. Jawabe Kasman sajak medulur. Aku isih tetep ndomblong nyawang kahanan iki. Pawongan sing tak deleng ing kaca mau rupa kethek ala. Bareng mudhun lah kok pulih bagus kathik kaya santri meneh. Durung nemu wangsulan maton, pawongan mau wis ngadeg sak ngarepe Kasman sajak nggawa barang kang abot nganti katon kaya dipangku. Aku ora bisa deleng apa sing digawa kuwi. Sampun, Mas. Monggo enggal teras dateng Magelang ngono ngendikane penumpang mau. Tanpa mikir sing ora-ora, aku nyoba maca ayat-ayat sebisaku. Sing ora liya muga-muga slamet
ora nemahi apa-apa ing dalan. Kasman tetep ora ngerti anane kahanan kang nyolo adi iki. Mobil terus tak gelak awit ing Temanggung ora ana penumpang mudhun. Bareng arep ngliwati kretek kali Praga Kranggan, grek mobilku mogok. Kasman tak sambat nyenteri mesin menawa wae ana sing ora beres. Nanging ora ana babagan sing perlu dibenerake. Bensine uga lancar. Sakal mulu githokku merinding. Keringet adem krasa nelesi kaosku. Kanthi maca sebisa-bisane aku nyedaki penumpang cacah 8 sing isih numpak mobil. Aku nyoba ngereh-reh amrih padha sabar ngadepi kahanan sing ora kenyono-nyono kuwi. Aku banjur kelingan maca ayat kursi menawa nemoni kahanan sing gurih. Bareng rampung maca, mobil tak starter lan gereng bisa bete. Atiku plong ayem. Lampu beko agi tak jajan. Urip mencorong nyeneng. Mula tanpa buang wektu enggal-enggal, mobilku tak playokake ngeblas menyang Magelang. Penumpang siji mboko siji padha mudhun, klebu wong nganggo klambi batik lan keton putih mau. Ana sing mudhun secang, payaman lan sambu. Mula nalika mlebu terminal Magelang, mobilku kosong mompong. Kari aku lan Kasman. Mobil agi tak parkir. Duit rit tambahan kahitung-hitung, jebul tambahan 8.000. Amrih becik tak bagi rata aku lan Kasman 4.000-an eding. Ana ewon loro sing rada aneh-aneh. Nalika mobil wis tak kandhang bubar setoran nyang Pak Kaji dimati. Duit sing ana kantong celanaku kaya-kaya obah lan ritik-itik pupuku. Saben diraga rasane biasa. Nanging barang sikilku jumangkah wiwit krasa ngitik-itik maneh nganti aku gilaben dhewe. Bareng ana ngomah duit kabeh tak ulungake bojoku. Kejaba ewon loro sing sajak nyala wadi mau
tak simpen dhewe. Sewengi aku ora nemoni apa-apa, lan esuke kaya padatan aku ngampiri Kasman lan budalake mobil saka kandange Kaji Dimadi. Aku duwe ikat menawa ana penumpang sing nganggo batik, sarungan lan keton putih, duit iki bakal tak balekake. Mobilku wis mlaku alon-alon. Saben-saben desa tak ndeki. Nanging aneh. Ora ana penumpang siji-siji yo sing gelem numpak. Luwih aneh meneh, sing biasane numpak ya iku para bakul sayuran lan bocah sekolah mung padha lengos nalika Kasman ngawakake mobil. Nganti Magelang ora kasil nggawa penumpang. Mula dina kuwi kepeksa bon sarapan lan wedang ing warung langganan. Muga-muga wae nyanglono sapa ana penumpang sing gelem munggah. Nanging kasunyatane ing sak dalan-dalan nganti tekan terminal ora ana penumpang. Bareng balik Magelang ing desa Kerto lagi ana pawongan. Atiku ayem nalika tambah penumpang papat meneh, banjur tambah terus. Wusanane mobil dadi kebak. Ngarepake Krepek Kali Praga ana pawongan sing nganggo batik, sarungan lan keton putih nonton. Ora salah, iki pawongan sing wingi kae batik. Mobil lagi-lagi tak rem lan grek mandek. Pawongan mau mlebu lan lungguh ana jog mburi. Duit 2.000 tak lungake ning Kasman. Minangka susuk yen pawongan mau mbayar nganggo duit. Kasunyatan bareng pawongan mau mbayar, duit 2.000 mau banjur kanggo susu. Bareng tekan Secang, penumpang nyolowadi mau mudhun lan nyalami Kasman. Banjur ngampiri aku lewat jendela lawang ngarep. Ngaturake panuwun. Dheweke uga kandha krasa panas awit nalika duit 2.000 mau tak kantongi, aku maca ayat kursi. Dheweke ngaku sejatine klebu bangsa jin sing manggon
ana randu alas cedhak Kali Praga. Bubar kuwi pawongan mau pamit lan lap ora katon saka panyawanganku. Nalika aku mulih, bojoku alih kabar yen Pak Kaji dimadi mentas menehi ambeng komplit panganan werna-werna kanggo nyelameti mobil Isuzune sing wis genep 10 tahun ora nemoni kacilakan. Alhamdulillah Gusti isih paring keselamatan marang aku lan Kasman. Mekaten wau kisah saking donyaning arwah lembut ingkang sampun kula aturaken. Kula Bagus Dewantara sanes medal saged pinanggihan malih wonten ing kisah-kisah saking donyaning arwah lelembut. Matur sembah nuwun.